Terima kasih, matur nuwun. Yang pertama dan yang terutama, tepuk tangan untuk Golkar Solid Indonesia Maju. Nggih, Mak nggih. Syukur kunjuk nang ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat iki tasakuran ing mapan ana ing ngalih Pilang Kenceng Madiun dalam rangka ya kuwi milad utawa HUT Partai Golkar yang ke-61. Ngono ya, Mak. Luwih dhisik nyibarake wong medhaya awake dhewe kula nuwun lan ngaturake panuwun ingkang tanpa upami dumateng piyayi ingkang sampun mawali-wali tresnani dumateng kula nenggih bapake piyayi Kabupaten Madiun nenggih pepunden kula Bapak Haji Hari Wuryanto SHMAK. Tepuk tangan kagem Pak Bupati. Ya sembah nuwun kaya mengkono. Ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng Ketua DPD Partai Golkar Jawa Timur nenggih pepunden kula Bapak Dr. Haji Ali Mufti SAG MSI sing wis marambah makaping-kaping pinanggih kelawan awake dhewe sak kanca. Ya wingi nalika ana ing Ponorogo Kebiar Budaya Mataraman panjenengane ya rawuh. Terus ana Jakarta neng DPP wingi Slipi ya rawuh. Nggih, sembah nuwun yang tanpa upami. Ora lali marang sang ketua panitia. Ya, ketua panitia. Bapak Pranaya Yuda Mahadika, ketua panitia HUT Partai Golkar Jawa Timur. Kaya mengkono kuwi. Ugi dumateng Bapak Mas Hudi selaku ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Madiun. Ya. Lan ugi pikantuk salam saking Bapak Sekjen Bapak Muhammad Sarmuji katur dumateng sedaya para pepunden-pepunden ingkang dalu menika kepareng ing Puyung Rawuh. Bener kaya mengkono. Ugi matur nuwun dumateng Pak Mujono sing biyen ya nate wayangan awake dhewe. Ya. Ugi dumateng Muspika Bapak Kepala Desa Ngalih Pak Lili. Wis kena nggih tamba kangen biyen nalika 8 taun kepungkur kene iki ya nggih wayangan isih bentuke lapangan ning saiki menjadi taman yang sangat indah seperti ini. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Desa Ngalih. Ya. Slogan Golkar Solid Indonesia Maju bermakna dengan kekuatan solidaritas internal Golkar dapat menjadi motor penggerak untuk mewujudkan kemajuan dan kemakmuran bangsa Indonesia. Maka persatuan dan kekuatan kader untuk berkarya dan memberikan manfaat nyata bagi seluruh masyarakat Indonesia itu yang dibutuhkan. Ya. Dan apabila kita menengok ke belakang khususnya di bidang seni budaya, embuh wayang, embuh ketoprak, embuh ludruk lan liya-liyane dulu nuwun sewu dari kacamata budaya, Nduk. Dulu Bapak Presiden Soeharto sering nimbali seniman dalang ke Istana Negara. Selain bersilaturahim, para dalang juga mendapat dukungan dan wejangan untuk mengembangkan wayang dan sebagai corong penerangan terhadap warga masyarakat. Dan pada waktu itu setiap instansi pemerintahan, kementerian selalu nanggap wayang, yang artinya di era Orde Baru wayang mengalami zaman keemasan dan kejayaan. Maka sangatlah tepat dalam rangka HUT Partai Golkar ini menggelar budaya wayang. Wayang adalah warisan leluhur. Wayang sudah mendapatkan penghargaan dari dunia. Wayang selalu menyampaikan pesan moral dan nilai luhur. Wayang masih mendarah daging di hati masyarakat Indonesia.
dengan pementasan wayang pada malam hari ini sebagai bukti bahwa Partai Golkar selain ngayomi warga masyarakat juga sebagai promotor lestarinya budaya Indonesia. Kaya ngono kuwi. Hebat, sangat luar biasa. Lah, mula minangka tandha tresna tumrapi awake dhewe sak kanca Madangkara, aku digaweke lelagon karo Mbah Sukron Suwanda ning cakepane tak otak-atik dhewe ya kuwi Pangkur Golkar Solid. Pangkur Golkar Solid. Sing nembang sapa? Bawanipun kula nyuwun dumateng Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni langkung rumiyin, mengko ndandute digarapur Golkar Solid. Kaya mangkono. Monggo Bu Sukesi Rahayu dipun aturaken.